Menungsa kuwi ana alane sak ala alaning menungsa kuwi ana becike. Wis to titenono. Mula wektu dina iki nadyan sira kuwi ngandhake yen to si Abimanyu kuwi tumindake ora nate nalisir saka angger-anggering kautaman. Nanging sapa ngerti pikirane Abimanyu owah gingsir dasare bocah nom keladuk wani kurang geduga. Mula yen to nganti Dimas Werkudara iki mengko ora matrapi paukuman karo Abimanyu ora apa-apa. Ning jagat wis nekseni lho. Jagat wis mireng marang sumpahe Werkudara ingkang bakal netepi hukummu dhewe. Ya kuwi sapa sing salah bakal mbok patrapi paukuman. Nanging yen to Si Adi bareng nyumurupi sing nyolong Abimanyu tumuli kendho penggali ing Si Adi ora nindakake paukuman. Donya iki kabeh bakal gelo nyumurupi kasatriyaning Werkudara ingkang mencra-mencre kaya banyu tumumpang godhong sendhe Werkudara. Wah, Abimanyu. Al-Fatihah kunjuk Kiseno Nugroho. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Koko Prabu mboten maiben bilesti ning penggali paduka sampun nyumurupi dhateng lelampahan ingkang dumados wonten negari Ngamarta. Krana inggih asma paduka ingkang pranyata kang paningal sewu saha wasis waskiteng esti netepi dhateng jejering Sang Hyang Bathara Wisnu ingkang anyalira dhateng ngersanipun paduka Kanjeng Koko Prabing Ndarawati. Mila nadyan kasingetaken kados menapa tartemtu badhe kawanguran dening paduka Kanjeng Koko Prabu. Yayi. Mila ingkang saking menika gandeng ingkang raka sampun kajibah minangka dados suing para kadang Pandhawa lan Kresna minangka dados pujangganing para Pandhawa. Menapa boten langkung prayogi menawi perkawis negari Ngamarta menika tumunten kababarna dhateng Raka ing Ndarawati. Ing mekaten kula nedya munjuk atur ngersa paduka Kanjeng Koko Prabu menika langkung prayogi. Koko Prabu wale-wale menapa estunipun ling semanggen kula badhe munjuk atur ngersa maduka Kanjeng Koko Prabu ngengingi babagan negari Ngamarta. Mugi andadosna ing kawuningan bilih sampun wonten setunggal candra etang klengganingga dinten sakmangke menika negari Ngamarta kados nampi welaking jawata. Kathah para kawula ingkang nandhang sakit enjing sakit sonten ketiwasan sonten sakit enjing kapralaya. Krana negari Ngamarta kados ketaman pegebluk awis burga, awis wastra, satemah para kawula kecingkrangan anggenipun pados sandang tedha. Duh Koko Prabu, sampun boten kirang-kirang anggen kula ngrawuhaken para brahmana winasih sewa sugata miyang para nimpuna supados anambak dhateng kawontenaning praja nanging gagar wigar tanantuk karya. Ngantos bingung raosing manahipun ingkang rayi Ngamarta. Krana saya dangu kelempakaning para kawula ingkang sami makempal ingkang sekawit namung sakedhik dangu-dangu dados kathah sami ngraosi dhateng pun Puntadewa. Sinengguh kula menika sawijining nalindra ingkang boten saged paring pengayoman dhateng negari Ngamarta. Miwah kula boten saged mayongi tuwin mangku dhateng para kawula. Koko Prabu sarawuh paduka wonten negari Ngamarta menika persasat tumuruning Sang Hyang Bathara Wisnu ing nedyandum kabagyan satemah padhang raosing manahipun ingkang rayi Ngamarta. Ing mekaten Koko Prabu mugi kepareng hamba barana dhateng ingkang rayi menggah menapa ta ingkang dumados wonten negari Ngamarta. Tumunten menawi paduka Kanjeng Koko Prabu saged amaluyakaken negari Ngamarta kula aturi paring dawuh. Syaratipun menapa, serananipun menapa? Puntadewa sakadang boten badhe selak tertentu badhe angupaya dhateng syarat srana supados negari Ngamarta waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Koko Prabu jagat wasisaning Ubathara. Werkudara. Nggih. Saka petunganipun Kakang kok lelakon iki tinemune ganjil. Ganjil bab sing kepiye? Lho kok sik to?
Ing ngatasé negara Ngamarta kok ketaman pegebluk kuwi rak tinemune ora klebu ngakal to. Aja cengengesan. Iki rembuge wong tuwa. Mbarep kakangku wi bingung tenan. Merga negara Ngamarta wis ana sak candra iki ketekan pegebluk. Kowe diwaduli karo mbarep kakangku malah sajahe nggonmu nampa. Sajahe mbok anggep enteng lelakon iki. Ora perkara enteng. Ning ana dasar-dasaringipun kakang nggone bakal munjuk atur ngersani Kyai Prabu Darma Kusuma. Bab sing endi? Bab ngenengi babakan pegebluk ingkang tumanduk ning Praja Ngamarta. Kena ngapa Kresna kakangku paring dawuh mengkono? Werkudara, Apa? sing jeneng pegebluk, sing jeneng welaking Jawata ingkang tumama ana ing Madyapada kuwi mesti mapan ana ing papan ingkang titahe wis ora gelem eling karo sing gawe urip, satemah ora gelem manembah, ora gelem ngucapake syukur, uripe amung nungsang puyang gudel bingung, numbuk bentus. Gedene wis wegah nampa wewarah nampik pitutur becik. Papan-papan panembah wis ora diparani, sing dipawani mung papan-papan maksiat. Panggonan kang kaya mengkono mau ora mujudake negara, ora mujudake desa, mesti bakal nampa welaking Jawata. Yo, Kuwi kabeh wis nekseni. yo. Saiki coba apa ora ganjil ing atase Ngamarta kuwi dadi papan-papaning titah becik-becike wong. Mongko Ngamarta kuwi ing dadi pengayomaning para Pandhawa, satriya 5 cacahe. Ingkang wis kondhang kawentar ora nate ninggalake tumindak ingkang becik. Lah kok tinemune ketaman pegebluk. Kosik to, iki janjane dewane sing kleru apa pancen kawula Ngamarta sing kudu dielingake marang panguwasaning dewa? Kresna kakangku, Werkudara piye? kowe rawuh mrene ora dikon mejang. Kaya dene pendhita mulang, kaya dene guru. Ning kowe ngrumangsana wis dadi pengayomaning para Pandhawa. Yen Pandhawa nemoni lelakon kaya mengkene iki, mestine Kresna kakangku kudu iso menehi pepadang. Werkudara, Apa? satriya sing tau tate ketemu karo dewane kuwi sapa? Aku Liyane ora enek. tegese uripe satriya ingkang tinampa dening panguwasaning dewa kuwi Werkudara. Mongko wong sak jagat iki ngerti kabeh. Nadyan Siadi iki agal growal-growal ning penggaling Siadi kuwi ngrawit kaya jejaruting asem. Turta satriya sak jagat ki ora ana janjane ingkang ngungkuli kepinteraning Werkudara. Lah ing atase negaramu ketaman pegebluk kok kowe ora iso ngusadani negaramu kowe iki piye? Ose, yen perkara iki tak walik. Tak walik piye? Kowe ngarani aku wong pinter, ning aja luput wong pinter ki kalah karo wong ketrima. Nadyan aku mbok anggap pinter, ning wong sak donya ki padha ngerti kabeh sing ketrima uripe iki Kresna kakangku. Akeh wong pinter ning rekoso golek sandang pangan, akeh wong bodho ning ketrima golek sandang pangan. Sak kecekele mesti entuk dhuwit. Kuwi jenenge wong ketrima. Mula aja ngluputke wong pinter. Nanging dina iki sing disuwuni berkah, sing disuwuni pangandikan ya kuwi Kresna kakangku, wong sing ketrima. Mula aja meri karo kabisane dewi-dewi. Aku diparingi pinter ning kurang ketrima uripku. Nuwun sewu yen kowe ngarani awakmu ki bodho ning ketrima uripmu. Mula luwih ketrima Kresna timbane Werkudara. Kowe lha edan iki. Malah mbok wolak-walik ora karo-karuan. Mula ora usah dadak ngluputke karo Werkudara Gage. Yen pancen kowe ngerti apa sebabe lak kok dadi Darma Kusuma kakangku, negarane ketaman pegebluk, aja mbok dawa-dawa ukarane paringa dawuh syarate apa. Nadyan aku mbok dawuhi munggah gunung jegur segara, aku ora bakal wegah waton dadi sarana waliyaning negara ing Ngamarta, aku ora bakal selak. Kok ora Bu? Nadyan bebasanipun ingkang rayi ing Madukara kadhawan manjing tumangan. Kula mboten badhe selak waton dados sarana waliyaning negari Ngamarta. Kula aturi paring dawuh. Jagat wasaning mboten wayatur jagat. Ya, Werkudara, sumene sawetara Yayi. Yo, ngestoke dawuh. Yayi, kula wonten paring dawuh Koko Rabu. Kula nuwun sewu. Wontenipun geni ingkang mangalat-alat tertentu wonten tiyang ingkang ngubar. Inggih menika amiwiti amletikaken geni menika kala wau. Liripun Paduka paring dawuh mekaten dasaripun menapa? Wonten rampan ketaman pegebluk negari Ngamarta ing kados mekaten menika, mesti kemawon wonten tuk sumbering perkawis.
Menawi Koko Prabu pirsa tuk sumbering perkawis lajeng wonten pundi tuk sumberipun menika kula aturi paring dawuh. Kula nuwun pangapunten. Saderengipun ingkang ngraka munjuk atur Paduka Yai Prabu wonten sukolelaning penggalih. Sakmangke kula aturi prasaja. Prasaja babakan menapa? Kula nuwun sewu. Menapa wonten lampahan ingkang aneh-aneh ingkang tumanduk wonten negari Ngamarta saderengipun negari menika ketaman pegebluk? Inggih. Werkudara piye? Prasaja wae. Ora sandadak mbok tutup-tutupi. Mbok menawa kanthi kowe jujur karo Kresna kakangku. Kresna kakangku bisa ngudari pepeteng ingkang tumanduk ning Praja Ngamarta. Inggih Koko Prabu. Estunipun saderengipun negari Ngamarta menika ketaman pegebluk. Ingkang rayi koncatan pusaka negari Ngamarta inggih menika winastan pustaka Jamus Kelima Sada. Pustaka Jamus Kelima Sada uncat saking negari Ngamarta. Satemah boten dangu tumunten negari Ngamarta ketaman pegebluk menika kala wau Koko Prabu. Lho. Pustaka Jamus Kelima Sada uncat saking negari Ngamarta kasinggihan mekaten. Menapa Yayi boten budidaya angulari? Tuwene angut padi wonten pundi dunungipun pustaka Jamus Kelima Sada? Sampun boten kirang-kirang nganggen kula nyebar para prajurit telik sandi. Miwah kadang-kadang kula piyambak paribasan tepung gelang kekalangan anggenipun ngupaya wonten pundi dunungipun pusaka parandene gagar wigar tanantuk karya. Koko Prabu pepes pupus pengajeng-ajengipun ingkang rayi krana sampun boten wonten tandha-tandha pinanggipun pustaka Jamus Kelima Sada. Malah saking menika gandeng paduka Kanjeng Koko Prabu sampun kepareng rawuh dinten sakmangke mugia suka lilaning penggalih paring pitedah wonten pundi dunungipun pustaka Jamus Kelima Sada Koko Prabu jagat masisane Bathara Wayah jagat lha dalah mboten nginten bilih pusaka negari Ngamarta pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada uncat saking negari Ngamarta kasinggihan mekaten mongko sampun boten kirang-kirang nggih nglumbun budidaya supados manggihaken pusaka marandene gagar wigar trantuk karya. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Mila ingkang saking menika kula nyuwun dawuh saking paduka. Wonten pundi dunungipun pustaka Jamus Kelima Sada? Yo, Kresna kakangku. Paringa dawuh. Nadyan adoh dikaya ngapa aku saguh goleki pusaka Jamus Kelima Sada supaya ndang bali marang Praja Ngamarta. Yen pusaka bali kawula mesti kepenak nggone urip ora ketaman pegebluk kaya sing dumadi dina iki. Werkudara, nggih. Arjuna wonten paring dawuh, pun kakang kuwi menungsa lumrah. Ya senajanake kang padha nyebut yen Tanata Ndarawati kuwi titis Wisnu, nanging tumrapun kakang pun kakang keng rumangsani yen to dadi jalma wantah ing kedunungan ina lali salah apes lawan mati. Yo. Mula kang sangka kuwi Yayi. Menungsa urip ning alam padang kuwi diwenangake mbudidaya dene pambudidayane ora kendhat nyuwun marang panguwasaning dat kang murweng dat. Ayo. Saiki ngene. Tinimbangane perkara iki dipasrahke lawan kadangmu ing Ndarawati, mongko saknyatane Blakasuta, aku ora ngawuningani menyang endi dununging pustaka Jamus Kelima Sada. Nanging pun kakang ora mandhet tekan semene. Kanthi srana siadi lan para kadang kabeh ndak kanthi nyuwun marang panguwasaning dat kang murweng dat. Sarana amangsah semedi ora ketang mung sakedheping paningal padha bebarengan nyuwun marang panguwasaning Gusti mugi-mugi dewa paring mengan kelawan para Pandhawa bisa nuduhake menyang endi dununging pustaka Jamus Kelima Sada. Yen pancen kaya ngono karepe Kresna kakangku aku mengkari manut Koko Prabu semantun ugi kula namung kantun ndederek. Yayaji inggih Koko Prabu kula mboten badhe selak. Yayi kembar, kula mboten badhe selaki Koko Prabu ngestu padha dapat paduka Kanjeng Koko Prabu. Monggo, Yayi. Gandeng sedaya para kadang sampun samapta ing gati sawigaing diri. Kula kanthi sesarengan kanthi alampah sukma nyuwun dhateng panguwasaning dat kamurweng dat wonten pundi dunungipun pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada supados dewa paring pepadang tumraping negari Ngamarta. Saisinipun menika Yayi Prabu Darma Kusuma tanggaping gati nata ing Ngamarta. Nalika semanten mulat nalika semanten nata ing Ndarawati sigra patrap semedi sigra nututi patrapipun ingkang raka ing Ndarawati nata ing Ngamarta Prabu Darma Kusuma datan kantun sangganing para kadang Pandhawa alampah semedi madaning Datulaya negari Ngamarta minta wenganing dewa wonten pundi dununging pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada.
Ucap kacarita nalika semanten dereng ngantos telung kedheping paningal anggenipun alampah tapa dadak jugar tapaning Sang Nata ing Ndrawati sigra anjokaraken ingkang rayi ngamarta kagiat kadra kasangsaning para Pandhawa wau. Koko Prabu dereng ngantos purna anggen kula alampah semedi malah dereng ketingal manteng pangestinipun teka paduka njugaraken dhateng ingkang rayi. Yayi nyuwun pangapunten. Kekiyatanipun para Pandhawa ingkang saged anyembuh dhateng daya kekuatanipun ingkang raka ing Ndrawati. Anggen kula daya-daya saged sowan dhateng ngersaning para Jawata tumunten dewa sampun paring pepadang. Koko Prabu, dewa sampun paring pepadang kados pundi? Sampun paring dawuh. Wonten pundi dunungipun pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada? Menawi Koko Prabu sampun prisa tumuli kula aturi paring dawuh pustaka Jamus kelima sada wonten pundi? Kresna kakangku aturi paring dawuh. Pusaka menyang endi yen pancen isih cetha papane tak golekane tak paranane. Tak kandhine bali ana ing Praja Ngamarta. Werkudara. Nggih. Yayaji kula wonten paring dawuh. Mugi andadosna ing kawiningan jebul pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada menika mboten kok ical saking pikajenganipun piyambak menika mboten. Namung pancen wonten durat maka ingkang anyidra dhateng pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada. Werkudara. Nggih. Ana durat maka ingkang nyidra pustaka Jamus kelima sada. Wah. Kresna kakangku paringa dawuh. Yen pancen eneng maling sing wani nyolong pusaka Jamus kelima sada tudono. Tak paranane yen pancen ora gelem balekke, aku ingkang saguh mateni maling mau. Werkudara. Nggih. Aku tak takon karo Dimas Werkudara upama malinge iki mau kecekel miturut Werkudara apike dikapake. Nek miturut hukume sing mbok pasrahi. Lho, miturut hukum sing tak pasrahi piye? Yen mbok pasrahke negara, hukume manut negara Ngamarta. Nah yen mbok pasrahke Werkudara, hukume manut Werkudara. Yen dipasrahke negara Ngamarta hukume piye? Manut pradata adil. Dipatrapi pakunjaran pirang taun, mbuh aku ora ngerti. Yen manut Werkudara, hukume Werkudara utang duit nyaur duit, utang getih nyaur getih, utang nyawa nyaur nyawa. Maling iki mau tegese wis utang nyawa karo wong Ngamarta. Kok iso kaya ngono? Lho, Yayi. Etungen pira kawula kang ketaman pegebluk kang tekaning pati. Merga maling iki mau wani nyolong pustaka Jamus lima sada wekasan Ngamarta ketaman pegebluk. Tegese maling iki mau ingkang jalari pegebluk padha karo jalari pati ning para kawula. Tegese maling iki mau nek kecekel kudune ya dihukum pati. Yen pancen kuwi dasare, aja ana sing mbok pasrahi ngukum karo maling mau, pasrahno Werkudara tak keceke sirahe. Kuwi tenan? Yo, tenan. Lahir batin? Lahir batin. Ora mban cindhe mban siladan. Tegese piye? Upama lho iki upama maling iki mau nayaka negara Ngamarta utawa Punggawa utawa maling iki mau isih kawula negara Ngamarta. Nadyan kawula nayaka Punggawa. Werkudara ngenggoni tembung sama beda dana denda. Lirih ora mbau karo kapine. Nadyan wong liyan kebrayan labuh negara bakal tak ganjar sakmurwate. Nadyan to kulit daging ning nandhang keluputan. Ora sanak, ora kadang, ora kulawarga. Yen pancen wis kleru tumraping negara kudu dipatrapi pahukuman sakmurwat. Kuwi tenan? Yo, tenan. Lahir batin? Lahir batin. Ora dura? Wis tau ngerti Werkudara Goro. Tak kira aku durung tau nglakoni Goro. Mula kandhakno sapa sing nyolong pustaka Jamus lima sada. Yen pancen Werkudara wis tetep penggaling siadi kepengin matrapi paukuman karo maling mau tak pasrahke Dimas Werkudara sago. Sago. Yen sago tak kandhani malinge. Malinge ora li kejaba mung Punggawa sarta kulawarga Ngamarta. Wah, sapa kaki? Apa pancen pirangane wong Pandhawa? Apa pancen anak-anak Pandhawa? Apa pancen kulawarga Pandhawa? Werkudara lungokno sing nyolong pustaka Jamus lima sada Abimanyu anakmu Tanjungana Werkudara.
Kresna kakangku persasat kaya sinamber gelap bareng kowe paring dawuh sing nyolong pusaka Jamus Klimasada Abimanyu. Iya, Abimanyu anakmu ing Tanjung Anom. Koko Prabu mboten nginten babar pisan bilih mekaten lampan ingkang kedah sinandhang mboten nyono menawi anak kula Abimanyu nyiprati rah letuh dhateng pun Janaka. Koko Prabu kula pasrah pejah gesang. Wah, Kresna kakangku. Apa ya mokal apa ya bakal kelakon aku mateni karo Abimanyu. Kok sik to? Kowe tak genahke sik. Sira Syadi mau wis prasapa karo pun Kakang sapa wae ora sanak ora kadang mbuh kulawarga mbuh nayaka. Yen pancen keluputan tumraping negara bakal mbok patrapi paukuman jumbuh kelawan keluputane. Yo. Mula iki aku matur kelawan Syadi yen to ingkang nyolong pustaka Jamus Klimasada kuwi Abimanyu. Wis saiki menyang kok. Abimanyu patenana. Wah, kurang mentolo. Abimanyu anakku. Wah, Kresna kakangku. Mengko gek dewa le menehi kabar karo kowe salah. Lho. Dewa kok salah ki cara ngendi aku tak takon karo kowe. Ora ana dewa kok luput. Wah, nyatane Abimanyu seprono seprene ora tau tumindak ala. Lah kok dadi Abimanyu wani nyolong pusaka Jamus Klimasada. Werkudara, kowe sok ngandhake to. Sing jeneng menungsa kuwi kedunungan ina lali salah apes lawan mati. Sak apik-apike menungsa kuwi ana alane, sak ala-alaning menungsa kuwi ana becike. Wis to, titenana. Mula wektu dina iki nadyan sira kuwi ngandhake yen to si Abimanyu kuwi tumindake ora nate nalisir saka angger-anggering kautaman. Nanging sapa ngerti pikirane Abimanyu owah gingsir dasare bocah nom keladuk wani kurang geduga. Mula yen to nganti Dimas Werkudara iki mengko ora matrapi paukuman karo Abimanyu ora apa-apa. Ning jagat wis nekseni lho. Jagat wis mireng marang sumpahe Werkudara ingkang bakal netepi hukummu dhewe. Ya kuwi sapa sing salah bakal mbok patrapi paukuman. Nanging yen to Syadi bareng nyumurupi sing nyolong Abimanyu tumuli kendho penggali ing Syadi ora nindakake paukuman. Donya iki kabeh bakal gelo nyumurupi kasatriyaning Werkudara ingkang mencra-mencre kaya banyu tumumpang godhong sente Werkudara. Wah, Abimanyu. Koko Prabu kula kedah kados pundi? Abimanyu anak kula. Abimanyu menika atmajanipun ing ngrayi panengah. Menapa ingkang kula kedah kula tindakaken Koko Prabu? Lho kok sik to? Wong sing dudu bapakne wae kumudu ngadili marang atmajane. Mongko sing duwe kewajiban sakwutuhe tumrap Abimanyu kuwi Janaka. Nggih. Nanging menapa inggih Kakang Mas Jodipati badhe mentala dhateng anak kula Arjuna kula nun paring adhawuh. Anak Janaka kuwi pirang-pirang. Anak Pandhawa kuwi nganti gedhabyah ora iso diitung. Putrane Nyai Darmakusuma anake Werkudara atmajaning Arjuna kuwi nang ndi-ndi teng Tlecek ya ta? Inggih. Nang ndi-ndi pirang-pirang. Lah nek tumrap aku yen pancen Abimanyu kuwi luput, gunane apa? Yen to Syadi ora iso ngelingake kalawan Abimanyu. Mongko lupute Abimanyu kuwi wis ngembet uriping para kawula. Apa Abimanyu kuwi ora duwe rasa kamanungsan? Nggone nyolong pustaka Jamus Klimasada nganti dadi pati ning para kawula iki nek tumrap aku wis ora ana pangapura meneh kanggo Abimanyu wong anak Janaka pirang-pirang kok. Ora ana Abimanyu anake Janaka isih akeh ora usah dadak kuwatir. Abimanyu mati dening aku.
Koko Prabu. Bebasan pepes bayu kang tapis sampun boten gadhahi kekiyatan menapa-menapa Koko Prabu. Krana sasampunipun Maduka paring dawuh bilih anak kula ing Tanjung Anom ing Klangkawati pun Abimanyu ingkang wantun nyidra pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada tumunten tiyang sepuhipun kekalih inggih menika pun Werkudara kelawan Arjuna badhe mentala dhateng atmaja kula pun Tanjung Anom. Koko Prabu kados pundi lelampahan menika? Yayi, nuwun pangapunten. Mbok menawi menika ingkang winastan kridaning asti tan kuwa bedah kutaning pasti budi dayane menungsa tan bisa ngungkuli garis ingkang kawasa. Sakathing lelampahan ingkang dumados wonten ing alam padang menika ingkang damel ingkang akarya loka tegesipun Gusti ingkang akarya jagat dening titah namung sakdermi anglampahi. Mila babakan perkawis menika saenipun dipun tampi kemawon. Mboten kendhatanipun nyuwun dhateng purbaning Hyang Mahanasa. Bilih samangke supados Abimanyu sageta eling dhateng Purwaduksina miwah tiyang sepuhipun gadhahi raos pangapunten dhateng atmajanipun. Nanging kula ngertos dhateng watak wantunipun kadang kula pun Werkudara menapa dene Janaka. Menawi ngantos mubal babal kanepsanipun tumunten boten nimput Purwaduksina wentala dhateng atmajanipun. Nggih. Menika ing kedah kelampah ing dumados wonten negari Ngamarta. Nuwun sewu. Menawi Paduka Yai Prabu kepareng waloka dhateng Raka ing Ndorowati, kinten kula menapa wonten pangandikan tuwin pangudang saking Paduka Yai Prabu ingkang nate panjenengan ngendikaken dhateng ingkang putra pun Abimanyu. Inggih. Koko Prabu. Kula enget kula nate angudang dhateng pun Abimanyu. Pangudang Paduka kados pundi Yayi? Mboten sanes kula nate matur utawi kula nate ngudang kelawan pun Abimanyu. Mekaten pangudang kula, Abimanyu nggih anakku cah bagus. Ya mung sira putraku ingkang dak dama-dama. Nyuwuna marang panguwasaning Gusti ngakarya loka besok wong tuamu Pandhawa. Sawise bisa nyabrang perang gedhe Bratayuda tumulisa menang kelawan para Pandhawa. Ora ana ingkang bakal nglintir ke Prabon Ngastina kejaba mung sira kulup Abimanyu. Ngaten Koko Prabu pangudang kula. Weh dalah Yai. Jagat wasisaning Ubathara. Nggih, nyuwun pangapunten kados menapa? Ta bombonging raos jengandika Yai Prabu sasampunipun Abimanyu nampi nggih menika wahyu kanalindran. Tumunten kathah pangudang pangebang-bang ingkang dipun ngendikaken dening anak kula ing Tanjung Anom. Mbok menawi menika ingkang dados sarana mubal pepinginanipun Abimanyu anggenipun kaselak lan kepingin tumunten lenggah dampar ke Prabon. Koko Prabu menapa menika ingkang dados jalaranipun ingkang Raka mboten saged matur. Nami mbok menawi menika salah satunggiling jalaranipun dening Abimanyu wantun tumindak anyidra pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sadra. Koko Prabu lajeng kedah menapa ing kula tindakaken sampun Yayi. Samangke ngentosi dhateng babaring lelampanipun Werkudara menapa dening Janaka. Kula suwun Paduka Kanjeng Koko Prabu sampun negakaken nun ngestaken dawuh. Keparung ingkang rayi mibaraken pasewakan nedya manjang sanggar pelanggatan meminta pangaksamaning Gusti dhateng para Pandhawa ingkang sampun lintu ing patrap. Menapa sampun Paduka dawuhaken ingkang Raka namung sendika ndederek. Kembar kula wonten pangendika ing ngadhawuh. Babar pisan budalna kang padha siba ingsun kundur ngedaton tatanan para prajurit lan para kawula ingkang padha bodol saka ing masewakan aja nganti ana ingkang padha gawe dardah. Nana ngestaken dawuh nyun pamit madal paselan. Nana ngestaken dawuh nyun pamit madal paselan Koko Prabu. Kaya wis ora ana dawuh maneh Yai kadangipun Kakang Nekula Sedewa pun Kakang kundur ngedaton kawula nana ngestaken dawuh Paduka Kanjeng Koko Prabu Ngamarta. Purna gatining pananggilan
Sanata kundur ngedatun jrog saking dampar ngono kinapit gambaran gading kadhiraken sanggaring Kolomban Cedi manggung ketanggung Jaka Paloro ingkang sami ngambil upacara ing keprabon. Tindak Sri Nararata kawis tinggal saking Mandrawa kaya gumebyar busananing Sri Nararata wau. Rama Kyai ingkang putra ing pringgondanipun Gatotkaca Cemadong dawuh. Rama Kyai ingkang putra ing Jangkar pun Antarada Cemadong dawuh. Ana apa, Pak? Bapak ngawe karo anak-anak Njodipati kabeh supaya ngadhem ngersaning bapak nek ana wigati babarna karo para putra, Pak. Wah, Gatot. Wonten timbalan Rama Kyai. Antarja, wonten timbalan Rama Kyai. Antasena. Apa, Pak? Ora nyono babar pisan yen to bakal ana lakon ingkang kaya mengkene. Wonten menapa dene Rama Kyai paring dawuh mekaten kepareng hamba Barana dhateng yang putra ing Pringgondani. Gatotkaca wonten timbalan. Jroning pasewakan Kresna Kakang Kurawuh ana ing madyaning Datulaya. Ngendikake apa to sababe dene negara Ngamarta katon peteng barep kakangku prasaja. Yen to negara Ngamarta ketaman pegebluk. Wis ana sesasi iki uripe para kawula esuk lara sore tekaning pati sore lara esuk ketiwasan. Tumuli Kresna kakangku disuwuni supaya paring pepadhang tumrap negara Ngamarta. Nanging Kresna kakangku tumuli nyuwun prisa karo barep kakangku. Apa ana lakon ingkang elok-eloki? Barep kakangku paring dawuh yen to sesasi iki pustaka Jamus kelima sada ilang saka negara Ngamarta. Nalika semana Kresna kakangku paring dawuh ayo padha mbudidaya supaya enggal ketemu pustaka Jamus kelima sada sarana Pandhawa nglakoni tapa semedi ora ketang mung sedhela. Nyuwun palimarmaning Gusti. Wah, Kresna kakangku nalika semana durung suwe nggone nglakoni semedi wis jugar. Tumuli jugarake Pandhawa kabeh nggone laku semedri. Kresna kakangku paring dawuh yen to pusaka pustaka Jamus kelima sada ora ilang pancen eneng sing nyolong. Rama Kyai, kula aturi paring dawuh sinten ingkang wantun nyidra dhateng pustaka Jamus kelima sada? Kanjeng Rama kula aturi paring dawuh sinten ingkang wantun nyidra pustaka Jamus kelima sada? Sapa Pak sing wani nyolong pustaka Jamus kelima sada? Bapak ora usah dadak jemangkah, aku ingkang bakal mbondo tangane ngrincung sikile. Tak aturake ngersaning Kanjeng Dharma Kusuma. Gatot, aja kaget le cah bagus. Antarja kowe aja kaget, Antasena kowe aja kaget. Maling sing wani nyolong pustaka Jamus kelima sada. Wah, ora liya kejaba adimu Tanjungana Mangkawijaya Gatotkaca. Kanjeng Rama. Kyai, kula menika apal dhateng watak wantunipun kadang kula Yayi Abimanyu. Mbok menawi Kanjeng Wandarawati klentu, piyambakipun anggenipun paring dawuh menapa inggih badhe kelampahan Yayi Abimanyu wantun nyidra pustaka Jamus kelima sada. Wah, ku dhewe ingkang sekawit ora percaya. Ning bareng Kresna kakangku paring dawuh kaya ngono, apa ya memper, apa ya kelakon Kresna kakangku bakal ngendika sing ora ana nyatane. Tumuli nalika semana aku wis saguh mateni karo maling. Gatot wonten timbalan. Kowe ngerti yen to bapakmu iki jiwaning satriya. Satriya ki junjung parang kesaguhan. Monggo aku wis kebacut saguh. Aku wis kebacut gelem. Kudu midana maling mau sarana hukume Werkudara. Gandeng Abimanyu nyolong pustaka Jamus kelima sada. Monggo wis dadi sarana patine kawula. Mula Abimanyu ora liya kejaba mung kudu dipateni nyaur nyawane para kawula negara Ngamarta. Mula wektu dina iki Gatot, kowe mangkat karo wong atuhamu Werkudara. Adimu Abimanyu wis ora pantes dadi anake para Pandhawa. Nyiprati rah letuh marang pasuryaning wong atuhamu Pandhawa. Wah, Werkudara ora saguh duwe anak wujute kaya Abimanyu. Aku ora sotah ngaku anak karo Abimanyu.
Aku dhewe ingkang bakal ngecek mestakane adimu lanang le. Mas, eneng opo aku arep budal ana ing Tanjung Anem kok tok candhet. Sik, Kang. Aja kesusu. Aku ngrungokke apa sing dadi critane bapak iki mau kok tuwuh tandha pitakon sakjroning atiku. Apa ya bener Siwa Ndarawati kok mentala ndhawuhi karo bapak supaya mateni karo Abimanyu. Mongko janjane aku ngerti. Siwa Kresna kuwi tresnane karo Abimanyu kuwi lahir batin tur kowe ngerti dhewe kaya anake mantu Siwa Ndarawati. Apa mokal ing atase wong tuane kok mentala mateni karo mantune dhewe kuwi ora ketemu ngakal. Terus iki mesti eneng dom sumuruping banyu ingkang bakal ngobah-obah katentreman negara Ngamarta. Karepe Dimas sing budal men bapak karo Kakang Garukaca. Kakang Antarja karo aku, ayo neliti sing luwih permati. Yen perlu nyaketi Siwa Kresna. Engko aku sing nakoni Siwa Ndarawati. Apa pancen bener Siwa Ndarawati paring dawuh nek Abimanyu sing nyolong pustaka Jamus Limasada terus dawuh karo bapak kon mateni Abimanyu. Nek pancen Siwa Ndarawati tegel tenan karo anake lanang Abimanyu, aku sing ora trima, Dimas. Kriwikan dadi grojogan, geguyon dadi tangisan. Wis ben. Ki nek ora ditelisih, nek ora diteliti, nek ora dititi priksa, iki mengko nek nganti bapak mateni Abimanyu, mongko sejatine Siwa Ndarawati kuwi dudu panjalmaning Siwa Ndarawati sing saktenane. Sapa sing getun, sapa sing kelangan, wong mati ora bakal urip meneh. Ngono Dimas. Terus karemu ambles bumi, Kang. Kowe karo aku liwat jron bumi niti priksa Siwa Ndarawati. Aku wedi. Wis, ngene ana dosane ana dukane aku sing tanggung jawab. Ngono. Ayo Kang, mangkat. Iya Dimas. Yo jagat mangestu karo wayah bener jagat. Lah dal. Kondhange akeh padha nyebutake yen to Pandhawa kuwi satriya wasis waskita ngesti tegese lante panggraitane. Nanging jebul ora beda ora kok keklumpukaning wong bodho longa-longa. Ora ngerti karo Sasmita, wong ora ngerti karo panjalmaning mungsuh ing Membanata Ndarawati. Monggo pakaryanku mung kejaba ora liya kejaba amung kudu gawe patining para Pandhawa. Abimanyu anak sing didama-dama dipateni karo Werkudara karo Janaka yen Abimanyu tekaning pati, Pandhawa pepes bayu kang tapis ora duwe kekuatan, ora duwe pangarep-arep. Mula mateni Pandhawa angel mijet wae ngranti. Oh, lah dalah. Lah kok ora padha ngerti karo aku. Ing atase aku kuwi Memba Narendra Ndarawati kok ora padha awas kita ngesti paningalih. Werkudara ya mung manut ngono wae, Janaka ya mung manut ngono wae, Yayi Prabu Darmakusuma tak blithuk ya mung meneng wae. Lah kok jebul kondhange Pandhawa nggone dadi satriya lantip panggraitane mau mung kandhek ana ing pangucap ora kababar dadi pakarti. Dina iki wah yaning mangsa kala Pandhawa cures saka lumahing bumi kreping langit. Lho iki Antasena to? Heeh. Lho. Wis ket mau. Sampeyan lenggah, aku ya duduk di sini. Lho. Kowe lah dalah. Lah nek ngono kowe ngerti kabeh apa sing tak kandhakake, capet-capet Pakde. Capet-capet to? Ya syukur. Terus wigatine apa? Aku mau ditimbali karo Bapak Njodipati. Bapak Njodipati paring dawuh karo aku, kon neng Tanjung Anom kon ngrangket Abimanyu. Critane bapak Siwa Kresna Siwa Ndarawati sing paring dawuh ngandhakake nek Abimanyu sing nyolong pustaka Jamus Limasada. Iya, pancen bener ngono. Saiki aku tak takon. Sing ngandhakake nek sing nyolong pustaka Jamus Limasada kuwi Abimanyu sapa? Aku. Siwa Ndarawati saka sapa? Saka dewa. Nek dewa paring dawuh Sasmita kuwi mesti cetha. Dewane mesti ngandhakake Ulun Sang Hyang Indra, Ulun Sang Hyang Brahma. Mesti ngono kuwi. Dewane sapa?
Antasena. Piye? Nalika semana dewa paring dawuh kuwi ora nuduhke sapa jenenge. Lho. Ora nuduhke sapa jenenge? Ora Antasena. Nggih. Lah terus Ya mung paring dawuh nek sing nyolong pustaka Jambus Lima Sada kuwi Abimanyu. oh ngono. Iya. Mula wektu dina iki ku ora usah dadak nersih. Apa to sababe aku iso ngandhakake Abimanyu kok sing nyolong pustaka Jambus Lima Sada? Wektu dina iki luwih prayoga kowe budal ning Plangkawati Abimanyu rangketen. Aku mesti budal, Pakde. Aku wong nek didhawuhi wong tuwa ora tau mingkuh, ora tau sulaya, aku mesti budal. Lah kok isih nang kene? Mumpung Pakde nang kene aku janjane kepengin nuruti karepaning atiku. Lho, kekarepaning atimu apa? Aku ki jane suwe banget duwe pangidam-idam kepengin nyumurupi wujuding kembang ing iso nguripke wong mati kuwi jane kaya ngopo? Kembang sing iso nguripke wong mati kuwi Sekar Wijaya Kesuma. Sing duwe Aku. Lah aku tak weruh sedhila wae. Ngene aku wis weruh kembang aku tak ning Tanjung Anom Abimanyu tak bandane. Waduh, Antasena, piye? Sing gedhe pangapuramu nek kembang aku ora nggawa. Lho. Ora nggawa? Ora. Keri ning Ndarawati. Waduh. Monggo kuwi sak ngertiku ora tau keri lho. Lho, wong ki rak kedunungan lali to. Wong iki kedunungan lali, mesti keri ya iso, wong apa-apa ya iso keri kok. Oh lah ya wis. Karang keri kok. Lah iya. Nek liyane kembang entuk ora? Nek liyane kembang tak duduhke Senjata Cakra. Aku tak weruh. Aku jane kok ngimpi-impi Senjata Cakra kuwi ampuhe kaya ngapa, wujude kaya ngapa, ampuhe kegila-gila. Antasena. Piye? Aku ki mau rak lagi siram to. Heeh. Senjata Cakra ki tak dadekke siji eneng meja karo kembang Wijaya Kesuma. Lah kok lali? Kowe berarti sing lali loro. Iya. Waduh, lah piye kuwi? Wong rak kedunungan lali to. Lah ya wis ora apa-apa jeneng menungso iki kedunungan ina lali salah apes lan mati lan didit. Lah iya. Saiki ngene. Nek Senjata Cakra keri Sekar Wijaya Kesuma keri ning negara Ndarawati, aku iso nampa. Ning siji iki nek nganti sampean muni keri, sampean berarti dudu Ratu Ndarawati. Lho aja ngawur. Aja ngawur. Aku wakmu Ndarawati. Iya, arep wak Abon, wak Kresna terserah. Ning tetep nek siji iki kowe ora iso ngaturake, ora iso nuduhke wujude, Aku ora trima. Kang, Apa Dimas? metu Kang. Aku ora wani. Wis to metu aku sing tanggung jawab. Oh iya. Bekti kula wa. Ya Antarja tak tampa kok dadak ngejak kanca barang ki ngopo? Mergo iki wis tak dapuk. Lho, didapuk piye? Nek sampean ora iso nuduhke Sekar Wijaya Kesuma, Senjata Cakra ora apa-apa. Ning nek siji iki sampean ora iso nuduhke, nuwun sewu sing tak kon jotosi Kakang Antarja. Antasena. Piye? Aku ki wakmu Ndarawati, wis ngerti. Ning ra perlu bukti to. Wis ngerti nek sampeyan iki pepundhenku Ndarawati. Ning aku perlu bukti. Kang, Apa? toto-toto Kang. Nek iki ora iso ngandhake apa sing tak takokke, langsung diajar wae. Antasena ora edan lho, iki ora edan iki tenanan. Aku ora wani. Kowe jotos iki pokoke tak jotosi. Antasena aja edan. Wis to manut karo aku. Nek ana dosane, Aku tanggung jawab. oh ya wis. Kaca paesan. Kaca paesan. Ya, kuwi mapan ning jabaning daging ning jero kulit. Kuwi ora iso keri. Kuwi mapan ning epek-epek. Kuwi tok nggo nonton lelakon sing bakal kelakon, lelakon sing kowe ora ngerteni. Kaca paesan. Kaca paesan mesti tak gawa. Nah, nek ngono sampeyan Kresna tenan. Delok. Iki Antasena. Sawangan. Kok ming kutil kaya ngono iki? Epek-epek mlentrunge kok dipamerke. Iki lho sing ireng kuwi kapal. Kresna kok kapalen tangane. Tok sawange ta ora? Tak sawang kait mau nganti ngenake permana jati nganggo netra batin ora katon cetha yen kowe dudu Siwa Ndarawati Kang ya Dimas Kestoke dawuh Terus Kang, terus. Wah. Wah.
Wah Kakung. Ngandel ora, saiki sampean percaya ora Kang? Lho. Lah kok dadi wujud Eyang Durna? Kandhani kok aku ora pangling. Ana Kresna kok lali nggawa Sekar Wijayakusuma kok lali nggawa senjata cakra mula sing tak takokke kanca paesan. Ati aku. Madhep rene, Wah. Madhep rene. Oh, ketok ora gedhoamu saiki. Antasena aku jaluk ngapura ya Antasena. Kok sampeyan mentala? Mentala piye? Kok sampeyan mentala ngandhake nek Abimanyu nyolong pustaka Jamus Klimasada? Abimanyu nyolong apa ora? Ora. Aku sampeyan ngomong, aku diutus karo anak Prabu Duryudana supaya gawe srana pati ning Pandhawa. Mula Abimanyu tak jangka patine. Abimanyu ki anak Pandhawa sing ditresnani. Nek Abimanyu mati, Pandhawa mesti ora duwe kekuatan. Kaya ngono ki apa wong tuwa? Aduh, ora ngeplak to Antasena. Wes aku kapok aku. Dados Eyang ingkang ngendikaken Abimanyu nyolong pustaka Jamus Klimasada. Antarja panendiya. Nyuwun pangapunten. Wong tuwa kaya ngene iki ora patut diajeni. Aduh, ora seru-seru. Musmet. Apa? Musmet. Pirakula. Piye Dimas Ben, aja diculke. Kowe ngerti ora, Kang? Kowe ngerti ora, Mbah? Piye? Bapak wis ning Tanjung Anom. Ning nganti bapak mateni Abimanyu, utang getih, nyaur getih, utang nyawa, nyaur nyawa. Aku njaluk ngapura. Aku ora ndek niat kaya ngono, Antasena. Monggo Kakang Garukaca ya ning Tanjung Anom. Nek Kakang Garukaca nganti mentala mateni Abimanyu, aku sing ora trima. Tak poteng-poteng. Durung. Iya. Piye Dimas ngene Kang? Kowe nek mlebu Karang Pradisan. Sing hok kono. Oh iya. Terus golek pitik sak oke-oke. Arep nyate. Ora. Terus nek wis akeh pitike karo beras sak gegem. Durna diklekarke ning dalan, mripate diwur-wuri belas. Pitik akeh banget diculke ora notoli matane. Aduh, Antasena, aku buta no. Aku tidak bisa melihat. Pitike rung oleh. Oh iya ya. Nek golek pitik kesuwen. Kesuwen kok kesuwen. Syukur kowe. Mutar ora kowe. Omong kesusar-susar. Omong susar-susar. Aku mangkel ono pendhita kok tuwek kok pakatine sak ngisoring dlamakan. Jebul sing putih, sing suci ming serban karo ketumu ning letek gedhoamu. Aduh. Antasena, Antarja plak-plek. Aku minta perlindungan. Panjen Kakang Antarja takon. Golek gerobak loro. Terus? Sing terus kono. Oh iya, Ndeng. Terus dikapake. Sirahe tareni gerobak, sikile tareni gerobak. Kon mlaku ngalor karo kidul. Dipecut. Apa jarane men gerobake mlayu banter. Ora pedhot awake. Aduh. Aku ora iso mbayangke. Ya nek pedhot pas weteng. Nek ngisore. Apa ya suwiwine dadi loro. Kowe iki kecekel kok isih ngelucu lho. Ora lucu iki serius Antasena. Piye Dimas? Gendong Kang. Gendong. Kon ngaku ning ngarepe Kakang Garukaca, kon ngaku ning karepe Bapak Werkudara. Antasena, Werkudara kuwi muridku. Werkudara kuwi siswaku. Nek nganti Werkudara ngerti kuwi kelakuanku apa aku ora isin Antasena. Aja kaya ngono ya Antasena. Ora gelem ngaku ning ngarepe Bapak. Wis sing tak ajar dhewe. Bondo digendong Kang, diajar sak nggon-nggon. Yo ngestoke dawuh. Antarja aja ya, Kang. Antarja aja ya.
Sik, Kang. Stop. Aja kesusu. Dimas Antasena. Ora ngira mabur tak sambi nangis merga aku gagas kahanane adikku Abimanyu. Abimanyu adikku sing tak tresnani. Apa kudu pun Kakang tegel karo si Adi teko kaya ngono kelakuane si Adi. Sik, kowe aja nyalahke Abimanyu. Iki sumbere wis kecekel. Sumbere kecekel piye? Sing dadi tuk sumbering perkara wis kecekel. Siwa Ndrawati sing ngandhake nek Abimanyu nyolong pustaka Jamus Lima Sada mau sejatine dudu Siwa Kresna. Dimas, ya aja gawe-gawe. Nek kawanguran Kanjeng Rama kapireng dening Kanjeng Rama, kowe bakal dihukum dening Kanjeng Rama. Aku ngerti duwe bukti kok, Kang. Apa ana buktine, Kang? Penjate gorene, Kang. Antarja. Iki Yang Durna. Lah ya iki. Iki penjahate. Antarja banting sak kayang-kayange. Gathotkaca. Eyang. Kenging menapa? Ngantos kados mekaten lambanipun. Ayo ngaku. Ngaku. Iya. Iki lagi aromong. Ora ngaku keplak sirahmu. Wong tuwa ora patut diajeni. Tegel karo putune dhewe. Ngaku. Misya. Kanjeng Eyang wonten menapa? Apa sing dikandhake Antasena mau bener? Leres kados pundi? Aku sing membok Ratu Ndrawati. Tegesipun? Aku sing ngomong nek Abimanyu nyolong pusaka Jamus Kelima Sada. Ning nyolong menapa mboten? Nyolong. Nyolong ora? Ora! Gathotkaca ora nyolong. Iki suaraku dadi gedhe banget. Buktine iki, Kang. Dados Abimanyu mboten nyidra pusaka. Ora. Kenging menapa Kanjeng Hyang tumindak kados mekaten? Diutus dening anak Prabu Duryudana supaya gawe pati ning para Pandhawa. Iya. Kados mekaten lamban panjenengan. Menawi Kanjeng Rama dugi wonten ing Tanjung Anom Abimanyu dipun pejahi sinten ing jalan? Aku jaluk ngapura. Aja nesu ta Gathotkaca. Mangkel to, Kang? Mangkel. Entuk njotos kok. Entuk ning ra seru-seru. Kowe iki ngapa? Wong aku ning jalan waya tak jotosi to. Gathotkaca nek nesu tangane dadi wesi. Aku padha karo dituthuk nganggo kunci Inggris. Plek ngono kae, Kang. Ora mentala, ora mentala apa? Wong tuwa kaya ngene kok dienggo pedoman, dienggo panutan. Mentala karo putune dhewe kok. Nek cara aku ora wajib disembah, ora wajib di ngabekteni. Pala iki matine ngopo? Ditokke, kanepsane ditokke. Aja nganti mbededeg nang ati ditokke. Nek mbededeg terus plek ngono malah aku ngrekoso. Ditokke, unjal ambegan, hembuskan napas panjang. Waduh. Aduh. Aduh. Piye, Mbak? Pelo aku. Diantem Gathotkaca kaya didedeg nganggo linggis. Kanjeng Rama piye Dimas? Lah ya kuwi, monggo bapak ki nek wis nesu ya ngono kae. Pokoke aku ndek semboyan lho, Kang. Sembuyane Jiyadi piye? Nek nganti Abimanyu cilik loro gedhe tekaning pati, mbuh aku ora weruh lakon sing tak sandang. Wong tuwa iki tak jur-jur. Aku ya ngejur-jur. Wis ben ora dianggep anak Njodipati ora apa-apa. Yen ngono aku ya sago. Ora dianggep anak Njodipati ora apa-apa. Ning males patine Abimanyu saka tangane Kanjeng Rama. Wis, sing arep ngejur-jur Begawan Durna 3. Mbok di blender wae. Terus langsung ngajur, terus dintron-tron dadekke bakso. Malah cengenge. Aduh, ya nganggo guyon sithik to Antasena. Aku ki ngampet lara tenan. Menungsa kok arep dijor-jor.
Mergo sampean pakartine sak ngisoring delamaan kaya ngono. Ora pantes diaji-aji, ora pantes dipundi-pundi. Kang Antarja, piye Dimas? Gendong meneh. Kakang Rata tak dhawuhi mabur sing banter. Aja nganti kalah karo bapak. Cegat dalan yen Kanjeng Rama nesu. Aku sing nandingi. Yo, ngestoke dawuh Dimas. Mati aku. Aduh, Rama Penemban. Kula rak sampun kemutaken panjenengan. Sampun ngantos nyagahi dhateng dawuhipun Sinuwun Prabu Ngastina. Menika mbebayani, menika mutha watiri. Nyatanipun Bapa Penemban sak mangke kecepeng dening putra-putra Pandhawa. Dipun kula sura turut margi nek kula ngewangi tutur ketawur ora ana gunane. Sinuwun Ngastina, bapak kula kecepeng anak-anak Pandhawa nek sampeyan ora mbelani Asatama ngamuk ning Ngastina. Asatama ora tinimbalan sowan teka kowe ngabiyantara. Wigatine apa? Nggih, wale-wale menapa? Sewu-sewu kalepatanipun ingkang abdi tadah wadana dene kula wantun sumalana ngabiyantara ngersa paduka Gusti kula Sanata ing Ngastina. Ingkang sekawit kula nderekaken Kanjeng Rama ngestu padha dawuhipun Sinuwun Ngastina supados mejahi dhateng para Pandhawa. Namung mugi andadosna ing kaweningan ingkang sekawit Kanjeng Rama Penemban Memba Nata Ndarawati lan sampun saged blithuk dhateng para Pandhawa sarana api-api damel inggih menika lelampahan bilih pustaka James 5 saderipun cidra dening Abimanyu. Malah samangke Werkudara sampun bidhal wonten ing Tanjungana badhe mejahi dhateng pun Abimanyu. Nanging semunipun Kanjeng Rama kilan prayitna. Kanjeng Rama anggenipun sesingla Nata Ndarawati kadenangan dening pun Antasena, Antarja miwah Gatotkaca. Sinuwun tiyang sepuh kula dados pesakitan dipun pilara turut margi dipun tutuki dening anak-anak Werkudara, dipun cempalani dening Antasena, Antarja lan Gatotkaca. Kula sumanggaken paduka kepareng maluyakaken dhateng sugengipun Kanjeng Rama Penemban Durna. Nek ana kabar kaya ngene iki sampeyan ajeng guneman apa? Sampeyan ajeng matur napa? Sampeyan wau matur nek Pandhawa ngatang-atang dadi bathang. Bathange sapa? Patih senengane ngenaki atine ratu. Mung golek pendhok supaya ketok sing mangaturke ora kababar dadi kasunyatan. Pandhawa isih urip. Begawan Durna kecekel anak-anak Pandhawa. Sampeyan ajeng ngomong napa? Kerembak-kerembik. Ora ana nyatane patih model apa sampeyan? Paman Arya. Wiwit Yayi Prabu Duryudana utusan kan Bapak Begawan Durna menika kula sampun boten mathuk, kula sampun boten rujuk, miwah kula sampun boten condong. Nek pancen wong Astina menika mboten seneng kalian para Pandhawa, wong ana senopatine kok mesti golek dalan sing elek lho. Mesti golek dalan nganggo akal ukil sing licik mateni para Pandhawa. Saniki nek ana kedadian kaya ngene iki sampeyan ajeng napa? Saniki nek ana kedadian kaya ngene iki sampeyan ajeng napa? Sampeyan matur nek Pandhawa wis tekaning pati kan jebule Pandhawa isih urip. Malah sing dikongkon dening Yayi Prabu Duryudana, Bapa Penemban Durna kecekel dening anak-anak Pandhawa. Yayi Prabu Ngastina nganti duka kaya mengkono ngoten niku. Omongan sampeyan wis ora iso dipercaya. Omongan sampeyan wis ora iso dipercaya. Sampeyan iku patih ora mranata negara ning nglincipi carang papak adol kono adol kene. Mengadol swara nganti lancip cangkem sampeyan, mangurusi perkara sampeyan. Pripun paman?
Kedadosanipun kados mekaten menika dos pundi? Malah paman dipun dukani dening sinten-sinten. Santai. Nek ora kaya ngene iki ora makmu cilik. Lho kok malah sampeyan ngendika kaya ngoten pesta, aja kuwatir. Aku iki diseneni sapa-sapa iki wis biasa. Wis butuhe kowe meneng wae. Deloken jogete makmu cilik Plasa Jenar Kartomarma. Nek aku ora iso gawe geger jagat aja dundang Sengkuni. Kudune wong-wong sing apik iki do matur nuwun karo Sengkuni. Tak udhokke uripku dadi wong ala iki sing apik men ketok. Nek ora ana sing ala sing apik ora ketok ra kandhani. Iki tontonen jogete Patih Sengkuni nek ora ora iso gawe lakon tekan sesuk-esuk aja dundang Patih Sengkuni. Ngestaken dawuh. Kula nuwun pangapunten. Kula ingkang sowan, kula nuwun manut pasang kaliman tabit. Menika sinten dipun tepangaken kula menika wingking saking negaring Pageralun wonten ingkang sudi mestani dhateng kula Prabu Wirambana Dewa inggih wigatosipun dipun tepangaken kula menika siswa enggal saka 5 kula menika siswanipun Begawan Durna sasampunipun kula menika suwita wonten ing saka 5 tumunten Begawan Durna paring dawuh kaliyan kula benjang dinten ingkang sampun katetepaken kula kadhawan sowan badhe nampi ngelmu saking Saka Lima. Inggih dinten menika ingkang dinten katetepaken kula kedah sowan nanging jebul sasampunipun kula prapteng wonten ing Saka Lima ketingal suwung. Sareng kula nyuwun priksa cantrik. Aturipun cantrik yen Begawan Durna sowan dhateng negari Ngastina. Malah kula sumusul wonten negari Ngastina. Sinuwun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk mangke rumiyin. Kula menika sanes Ratu Ngastina. Lho. Lah nalendranipun sampun mlebet wonten ing kedaton kula menika Patih Ngastina. Patih Sengkuni. Wadah. Patih kondang mbubrake wong omah-omah. Pun monggo anggenipun sami mestani kula semanggaken. Nggih. Lajeng keparengipun kula madosi Bapa Begawan Durna guru kula. Nuwun sewu, nek sampeyan goleki Kakang Penemban Durna, sakmangke Penemban Durna badhe pejah. Lho. Kok badhe pejah niku menika guru kula kok ajeng mboten wonten yo kersanipun pripun? Kakang Penemban Durna menika dipun utus dening Sinun Prabu Ngastina supados mejahi para Pandhawa. Lho, mangke piye? Kok Bapak Penemban Durna menika dipun utus mejahi para Pandhawa? Mergi Pandhawa menika mangsaipun para Kurawa. Kurawa menika mapan wonten negari Ngastina. Bapa Durna sagah amargi piyambakipun menika sampun mukti wonten negari Ngastina lan ngrumaosi dipun paringi derajat pangkat Brana Picis kaliyan Nalindra Ngastina mila dipun dawuhi mejahi para Pandhawa. Kakang Penemban Durna nggih sagah. Lho, mangke piye? Terus Pandhawa niku lupute napa? Apa arja ingkang kawibawan negara Ngastina? Mboten. Kok arep dipateni? Mboten luput, mboten kleru, wose Pandhawa dianggep mungsuh karo wong Kurawa. Lah kok Bapak Durna bidal kon mateni wong ora luput? Nuwun pangapunten, menika sampun pakaryan. Walah dalah. Waduh, nah ngaten getun kula. Getun kula suwita wonten Saka Lima. Ing atase pendhita kondang monyor-monyor jagat menika ngantos keberbeken ngumandhangipun Bapak Begawan Durna. Ing atase pendhita, ing atase resi, ing atase brahmana, kon mateni wong tanpa dosa kok mangkat. Lah inggih menika. Mila sakmenika Kakang Durna dipun cepeng dening anak-anak Pandhawa dipun pulasara wonten ing margi-margi. Pun kajenge niku dosane Begawan Durna. Kula gelo dadi siswane. Ing atase guru kula kok gelem mateni wong kan tanpa dosa niku padha karo ngubal-ubal pakarti sing ora prayoga. Lah inggih. Mila menapa panjenengan boten ngeman ing atase wis dadekke siswa kok ora ngewangi. Boten sudi. Kula ora arep sudi, ora bakal kula ngewangi Durna. Kula wiwit dina nika mangsekseni metu saka paguron Saka Lima. Ora sida dadi siswane Begawan Durna. Weh. Ning sing kula gumuni lho, sampean gumun apa?
Anak-anak Pandhawa nika nuwun sewu, mboten nama kula menika adul-adul kula weruh dhewe, nganti kula mlayu lan kula menika ngelus dada. Ngajar Durna ya kena, ngajaro Begawan Durna ning rasa dadak ngembet wong kono-kono. Lho, ngembet pripun? Nutuki Durna kok karo muni ngenten iki. Ayo matira kowe Yang Durna. Ayo kandhakno siswamu sing anyar jenenge Wirambana Dewa. Kon tekan kene. Tak patenane sisan. Mangripi. Sing ngendika ngaten niku sinten? Antasena, Antarja. Wong loro niku ngampleng Durna Diyel. Ayo omonga Wirambana Dewa. Aku nemu kertu siswa anyar. Ana ing sakmu. Jenenge Wirambana Dewa. Kon tekan kene, kon ngewangi kowe tak patenane sisan. Wirambana Dewa rupane kaya ngapa? Kon belani karo gurune sing tak ajari iki. Mangripi. Lah kok dadi kula malu disumbari? Ngaten niku kula mboten goro. Wah, dalah. Ora perkara kula mbelani Begawan Durna. Ning jeneng kula dadi katut-katutke. Ndi Antasena Antarja kula jangkae legane ati. Wah. Aja tak celuk lekmu Plasa Jenar nek ora iso gawe geger. Wah, paman menika senengane adu kono adu kene. Ma, wonten dawuh. Sangu tromos. Sangu gula, sangu kopi, sangu panganan, sangu kloso, gelar kloso ndelok wong perang. Waduh. Niki rak sampeyan sing gawe-gawe. Weh, nek ora ngono ndak ra ana tontonan, saya mangkat. Butuhe karo-karo kowe entuk tontonan, Antarja Antasena diajar Ratu Sabrang. Wah, kula wis to ayo menyang aku gawakno cangkir ya, cangkir. Sing aja nganti adem. Nggih, ngeslaken dawuh. Tak ndelok wong perang. Wah, keparat. Gugu karepe dhewe. Ora ngerti kentang ki mrene lakon pojok plereting kahanan. Lah kok kesempyok aradan. Wah, dalah. Nyumbari karo siswaning Begawan Durna nadyan aku wis ora rumangsa dadi siswaning Begawan Durna. Mega pakardine elek. Ning aja nyebut nalindra ing pagralun Prabu Wirambana Dewa. Sing jeneng Antasena Antarja tata tak untapke nyawamu menang kanyanganing Bathara Yama barang. Gergancang. Soy. Luwih dhisik ngaku. Ana Nalendra Tlatah Sabrang, kowe ngaku sapa? Takon karo aku nalindra ing pagralun Prabu Wirambana Dewa. Balik kowe sapa? Satring jangkar Buwi Raden Antarja. Sapa? Antarja. Lah, candhak menungsane. Sing mburi lho. Adine Kakang Antarja aku Antasena. Wah, sisan gawe wong loro sing nyumbari karo aku, ya to? Kowe nyumbari karo aku kowe rasa dadak selak, kowe aja kumbi. Kowe aja minger. Kabeh wis ketok. Aku nampa praduling Pati Sengkuni, kowe ngajar Bapa Begawan Durna. Ajaren pula saranen Bapa Durna aku ora apa-apa, ning aja nyenggol siswane. Aku wis dudu siswaning Begawan Durna. Kowe ngrasani karo aku, ayo kandhakno Wirambana Dewa kono. Ratu Pagralun gecekane sirahe. Sing muni ngono cangkeme sapa? Sing muni ngono cangkeme sapa? Piye Dimas? Wis muni hoong ngono diajar wong loro wis beres malah. Wong ora ono ngerti kentang ki meneh lakon ngerti awak dhewe diarani nyumbari karo dheweke iki wong tepung kowe ora kok nyumbari. Kowe ora usah dadak selak. Ora usah selak. Ngaku ora. Apa mbok anggap aku ratu loro saudon terus saurupan? Yo. Apa mbok anggap aku wong cepete? Aku ratu ping cilik-cilikan. Ning aku ora iso gatheng sirahmu. Aja tundang Prabu Wirambana Dewa. Ora perkara aku ngewe karo Begawan Durna. Perkara kowe arep ngajar karo Begawan Durna sakarepmu, ning ora usah dadak ngembek karo jenenge Prabu Wirambana Dewa. Ayo! Woi! Tok kabake Dimas, tak pendem sisan. Lah piye? Lah teneh ming sedhela, wis jam 2 kurang seprapat ayo gek goro-goro ngundadra kekesuken. Iya Dimas. Oh, ngono yo kanyo mangkat yo. Wah, Gatot. Tak
kira ndhisiki menyang Tanjung Anom. Lah kok dadi kowe malah nyegat lakune wong gerang. Krungu Kyai. Mugi keparenga sarunting penggalih. Samangke kula sampun pikantuk tandha-tandha bilih menapa badhe katindaken Rama Kyai menika klentu. Wah, aja ngawu gawar ngawur. Wis ora ana ngapura kanggo adimu si Abimanyu. Wis wani nyolong pustaka Jamus Klimasada wajib kudu tak patrapi pidana. Rama Kyai. Kula nyuwun pangapunten. Ingkang damel dak-daning pasulayan ingkang membo Kanjeng Prabu Indrawati menika sanes Kanjeng Prabu ingkang saestu. Nanging panjalmanipun duweni sesingronipun Kanjeng Hyang Begawan Durna. Ingkang namung badhe damel pejahing para Pandhawa saruna mibrili kekiyatanipun para Pandhawa, mejahi para putra Pandhawa. Wah, kowe muni piye? Kowe muni piye? Ingkang dados Kanjeng Ndrawati Hyang Durna. Wah, ora melek mripatmu Durna wi guruku. Antasena. Heeh, Pak. Wah. Gatotli. Memek mripate bayi wingi sore. Wani ngluputke Durna bapakku. Wah, candhak sabetke kayon pecah sirahe. Ora sudi duwe anak sing wani karo eyange, wani karo guruku. Pak. Apa sing dikandhake Kakang Garut kuwi bener? Aku sing badarke sesinglone Eyang Durna sing membo Siwa Ndrawati. Lan saiki Eyang Durna wis tak gawa. Tak kon matur dhewe karo bapak. Antasena. Piye? Durna kuwi bapakku. Sakarepmu ning Durna salah. Kowe wani karo Durna bapakku. Durna salah, mula aku wani karo Eyang Durna. Kowe wani karo bapakmu Sing tak wedeni apamu? Kandhani ngayal, ayo. Ayo. Setan wani karo wong gerang ya men ayo tendang kowe tendang genti rumangsamu sarai iso ora rumangsaku anggere wong tuwa kok rumangsane nggon bener apa wong tuwa ki bener terus apa piye wah lungguh kandhane mangkelake ya wah wong tuwa dideproke aku ora iso lingguh kon lingguh ayo ngadeg meneh angel ngadeg dicul-ucul. Jaedan. Kang, Hyang Durna gorene, Kang. Antarja kowe mbok rahasia-sia banget karo aku to Antarja. Wiwit jam 1:30 mau tekan saiki saya tok ajar terus. Remuk aku remuk. Madhep rono, Mbak. Wah, Durna bapakku. Kowe kok mimisen. Ditanya nggon nirung karo Antarja anakmu. Wong edan. Rasa wedi, Kang, rasa wedi. Tandangane. Anake Werkudara sing wani ming aku kok. Wah, wani yo. Wah, tak kei apa-apa kowe. Iya, nek kongkonan tuku rokok wegah aku. Wah, Jaedan. Gugu karepe dhewe. Ngaku, Mbak. Ngaku ora. Ora gelem ngaku aku mentolo ngajar kowe ning ngarepe bapak. Aku ora wedi karo Bapak Werkudara nek Eyang Durna salah. Werkudara. Werkudara. Ora usah nangis. Iya. Wah, ngopo? Wedi aku. Dimas aja kurang ngajar wan karo wong tuwa. Wis ben menengo, Kang, menengo. Nek ora dingenekne ora kapok-kapok. Apa sing digandhake Antasena? Iya, Ger, aku njaluk ngapura ya Werkudara. Pancen bener Werkudara, pancen bener kaya mengkono Werkudara. Aneman, tangane kok dadak udik-udik.
Diwalik malah. Aku pancen Mbebana Ndrawati. Aku pancen sing ngakon kowe mateni Abimanyu. Abimanyu nyolong pusaka. Ora ngger kuwi gaweanku. Wah, isin aku. Andra. Bareng tenanan kok. Wah, isin aku. Kanggo mesti turu nang lapangan kanggo. Mergo isin. Ah bapak ki nek isin ngono kuwi kok bali nang Jodipati nyeret kloso. Gelar ning ngarep gawang ae terus nglekar. Arep bal-balan barang sing nglekar ning kono. Endasen aku wis ya. Wis piye? Urung rampung kok wis. Lho, Werkudara wis iso tak ndakake ora mateni Abimanyu. Lah Paman Janaka? Ayo. Nek nganti bapakne dhewe mateni anake dhewe, oh, ana perintah pecah sirahe. Kang, Bondo, Gendong, nek nganti Abimanyu tekaning pati, patine Durna kowe karo aku sing nyengkake. Ya Dimas. Aduh, mati aku. Mati dengan aku. Kanjeng Ibu ndadosaken kagiat sotaning manahipun ingkang putra pun Abimanyu. Dene Kanjeng Ibu kepareng rawuh wonten ing Tanjung Anom, kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Ibu. Nyaya kula Abimanyu ndak tampa ora liwat pangestuning pun Ibu Tampanana kula pendhingga jimat. Kanjeng Ibu Wara Sri Kandi kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Atopat. Abimanyu ndak tampa gawe gedhe ning atiku ora liwat pangestuning Ibu Sri Kandi Tampanana ya kula. Kula pendhingga jimat aripe. Gusti Ayu kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya Kakang Semar. Iya Kakang Semar ndak tampa. Ndara Ayu kekalih kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Nala Garing ndak tampa. Gusti Ayu kekalih kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya Petruk ndak tampa. Iya Petruk tak tampa pangestu Tampanana. Gong, ngaturke bekti. Aku wis ngedhepke mripat siji kok. Lho. Maksudmu? Oh jane. Kurang ajar ngono juragane barang. Diaput-aput ora. Sapa lena prapteh lalis? Wah. Sembuyane elek kuwi ora. Ibu. Wonten mari damel menapa dene paduka kepareng tedhak wonten ing Plongkowadi. Kaya ngene rasane jejering ibu ingkang nandhang rasa kangen lawan atmajane. Mula nganti tak rewangi aku ninggal Madukara. Mung kepengin sak pejagong lawan atmajaku ya kuwi sira kulup Abimanyu. Kejaba saka kuwi nggir. Kaya ngapa ta penggalihing ibu munggone remuk. Krana gagas simpen ingkang wis tak lakoni. Ora ngira babar pisan jroning pasumpenan teka kasatyan Madukara duwe gawe mantu luwih-luwih kaya ngapa ta kageting penggalihing pun ibu bareng sira kulup nalika tak panggihake sarta ketemu karo pun ibu sira atmajaku Abimanyu wis nyandang cara manten lanang nggereneng lelakon apa Abimanyu tumaratap penggalihing Sang Angka Wijaya. Dupi midhanget sabdanipun ingkang ibu nenggih Dyah Ayu Wara Sembadra ya sang loro ireng. Dadya tambuh penggalihing Sang Angka Wijaya katrenja rawuh ingkang rama ing Madukara Raden Janaka dumrujug tanpa larapan. Konange ning samudra langut.
Arjuna semono kang kamanungsan kasrepan tingkaing mungsu niran padha kadang Kanjeng Paran rawuh ana ing Tanjung Anom aku ngaturake bektiku katurya Kanjeng Paran. Ibune kula piye? Ndak tampa gawe gedhening atiku. Atobat pangeran kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Sri Kandi ndak tampa. Ora ana lamun sira ibune kula teka mapan ana ing Tanjung Anom. Gedhening rasa kangen ingkang ndrebala jroning ati wekasan aku ora kuwawa ngampah trima ninggal kasatyan Madukara tumuli papan ana ing Tanjung Anem ingkang saperlu nyumurupi lawan kahanane Atmaja Mangka Wijaya. Bocahe menyang endi? Aku kepengin ketemu karo Wangka Wijaya ya Abimanyu. Kanjeng Paran, sampeyan kuwi kepiye? Teka rawuh ana ing Tanjung Anom mangka anakmu lanang mabuka ana ing pepungkuranmu teka ora mas padakake kelawan lungguhe anak majamu si Abimanyu Kanjeng Paran. Kanjeng Rama kula ngaturaken bekti kula kunjuk tak tampa cah bagus. Apa ta sababe dinipun Rama teka ning Tanjung Anom? Rawuh ana ing kasatriyan Plongkowati, bot-boti abot ngemban dawuh wong atu amu ing Ngamarta. Kanjeng Koko Prabu Darma Kusuma ya wakmu Puntadewa. Ing wigati bakal maringi bebungah kelawan Atmajaku Abimanyu. Lelabetan menapa ingkang sampun kula tindakaken dene Kanjeng Wa ing Ngamarta paring kanugrahan dhateng ingkang putra pun Abimanyu. Bab perkara kuwi kowe ora usah dadak ngerti, nanging maragake sawangen. Bebungah ingkang wis diparingake dening wakmu ing Ngamarta wis tak gegem iki nggih. Maragake tampan ana. Kanjeng Rama monggo latri maringaken kula nedya nampi peparingipun Kanjeng Wa Puntadewa nya tampan ana menungsa iblis lanat. Diantem sak banter-bantere. Semaredan. Aku didupak kecemplung gejlik. Ora ono gejlik kok. Aduh, sapiteng Truk. Ayo wis pas nek kowe cemplung sapiteng. Wong bentukmu kaya cuwilan ndasmu. Cuwilan cengelmu ora. Kang Semar Abimanyu piye tobat pangeran panjenengan kaya menapa pangeran? Petro ayo parani. Dan setan. Oh, lepat kula menapa kula nggadahi kalepatan kula dipun jempalani dening paduka Kanjeng Rama. Upami kula nggadahi kalepatan sampun malih kula dipun jempal nadyan kula kapejauna kula mboten badhe selak luputmu mbok kendhit mbok impit menungsa ratatanan. Abimanyu kowe tak gedheke wiwit kuncung nganti gelung wiwit jabang nganti claprang bareng gerang kowe ngorek-orek raine wong tuwa iblis lanat iki.
Abimanyu munggir cah bagus. Lah kok dadi kowe iki jemalane nganti kaya ngene kutah ludira pasuryanmu cah bagus. Pangeran aja bayi wingi sore ayo gerangane wae mungsuh aku legane atiku. Anakku. Kanjeng Ibu. Kowe luput apa? Kowe kleru apa? Kowe tumindak sing nalisir mboten Kanjeng Ibu. Nanging Kanjeng Rama mboten ngendikaaken kalepatan kula. Tobat. Kanjeng Paran bapakne kula. Wis mentala karo anakmu dhewe gunane apa aku suwita karo wong lanang sing tegel karo anak. Penak nonggonmu urip tak tinggal karo anakmu Abimanyu ayo lunga wae cah bagus lunga. Tobat kudune panjenengan iki ngerti Abimanyu ki putra panjenengan. Nek pancen Abimanyu ki luput tenggo napa? Luput tenggo nendi dingendikake sing apik-apik wong tuwa kok durung nyempalani karo anake dhewe. Nek cilik loro gedhe tekaning pati sing kelangan sapa? Tobat. Ora Abimanyu sing tak pulasaraya bojomu wae pulasaranen. Kowe njaluk apa? Tobat. Pancen wis kepancingan jiwane iblis. Wong wedok iki nek nesu ora perkara nggone rasa. Ning ngantem karo nyakar bareng. Jambak nyakar njiwit grisi. Tibani pusaka kuntal mbuh tibamu wis Srikandi. Paduka badhe mejahi rayi kula pun Abimanyu. Monggo kula aturi mejahi ingkang putra pun Gatotkaca. Menawi Abimanyu alit sakit ageng dumugi ning pejah, kula mboten badhe kantun bela karo wong luput. Sapa sing kepalangi Janaka ora bakal iso ngendhake kamurkaning Janaka. Abimanyu wis ngorek-orek raine wong tuwa ora bakal ilang selawase urip. Abimanyu wis nyiprati rah letuh bebecer asmaning wong tuwa ora ana gunane urip ning alam padang. Paman kula aturi emut eling-eling piye. Banget Ndara sampean kepak. Den boyo eling kok. Boyo eling. Ampun kaya ngoten. Abimanyu nendi Petra? Nek kula bloko pancen sampean mesti ngoyak. Wong sampeyan niku watake wis mangkel karo wong nek karep mateni ya dipateni tenan. Iku Kang Putra. Niku Kang Putra lho Ndara. Ora peduli anak yen manjen mirang karo wong tuwa. Aku ora trima. Ya eling.
sareng ora. Kula niku nandhani ape-ape lho. Kula niku Panakawan, kula niku batur. Sampeyan kula tutke sprana-sprene. Sikil dienggo sirah, sirah dienggo sikil. Men dadi satra sing utama. Ora sapenake kaya ngono nek sampeyan ajeng pateni Ndoro Abimanyu, kula sing ora trima. Ayo, ajeng apa sampeyan? Kira-kira wani kali kula. Tak tandangi tenan regane atiku. Wis kono teruske. Piye, Tru? Gagal. Ngopo e, Gong? Pencak sik men gila. Maksudnya piye? Hah? Apa ngrampungi masalah iki kanthi cara mengkono kuwi sampe? Iya. Heeh. Nek anak kleru, kuwi wong tuwa wajib benerke. Ora kok enak jujuk-ujuk dipatrapi paukuman. Nek pancen biyen ora gelem anak-anak rasa anak-anak. Anak kok mung arep dipateni anggepe piye? Hah? Kowe iso kandhani ora, Jan? Piye, Gong? Gagal. Ane ndireng tuku es teh. Oh, tak kira arep ngeleke Ndoro Abimanyu. Pancen daramu kae mbuh. Petruk nala Gareng Bagong ditinggal lunga wae mbuh dadine. Enggak ayo. Derekke daramu Sembadra kae. Lampahing Sang Wara Sembadra sumawana ingkang putra Raden Abimanyu mlajar saking pambujunging Sang Arjuna kocap nalika semana madheg wonten ing pertapan enggal aran Pertapan Widara Payung. Sesuk neh nek ming nyacah ki aja ndhisiki kanca-kancane. Inggih. Aku ngerti nek kowe kuwi cepet lan iso cetha ning rak ya nganggo aturan. Iya. Sesa-sesa. Iya, kasihan mekaten. Akehing para kawula Widara Payung kene nggonku mangreh marang Pertapan. Nok-nok. Saya akeh. Mula reksanen para cantrik aja nganti ana ingkang padha gela merga ora sak iso sak pejagong lawan Begawan Widara Dewa. Patih Widara Yaksa. Inggih, ngestaken dawuh. Sawise kaya mengkono, mengko ingkang luwih wigati nggonku mapan minangka dadi pendhita iki sayekti mung dadi lantaran tumedhak ing kanugrahan. Mekaten Pramban iya. Lajeng sinten ingkang badhe nampi kanugrahan mengko sira cantrik Widara Yaksa bakal prisa dhewe cantrik. Wangsit pindha kumbang ngajaping tawang susah angin ngendi nggone. Nuwun sewu, menika wonten wujuding pawestri. Panjenengan sinten, Gusti Ayu? Penemban sampeyan sapa? Nami kula Widara Dewa, menika cantrik kula Widara Yaksa. Menika Pertapan Widara Payung. Aku Wara Sembadra iki anakku Abimanyu. Kula nggih putrane.
Anake sapa? Anake Simbok. Wong edan. Sapa kowe? Kula Petruk, sing mburi dhewe. Bambang. Ih kowe. Truk, mbok nek nglucu ki ora anarkis, Truk. Omeng gawe guyohe kok nutuki sirah. Wonten menapa Daiwara Sembadra? Penemban aku nyuwun palilah. Aku tak mapan ana ing pertapan kene. Sawetara wektu tampanen pasuwitanku. Waduh nyuwun pangapunten. Menawi dinten menika mboten saged. Sebabe apa Penemban? Kula badhe minggah wonten ing Kayiwangan. Lire kepiye dene sampeyan arep munggah ana ing Kayiwangan? Mergi Kayiwangan sakmangke dewa badhe nggadahi upacara. Upacara nglebetaken titah ingkang mapan wonten ing Kayiwangan badhe kacemplungaken kawah Candradimuka. Krana titah kala wau dawah saking jagat minggah wonten ing Kayangan, dawah wonten ing Kayiwangan. Wekasan damel risak. Tumunten tiyang kala wau badhe dipun cemplungaken wonten ing kawah Candradimuka. Sapa wong sing tiba ning Kayangan tumuli diluputake dening dewa? Wonten kalih. Sapa Penemban? Setunggal pawestri ing setunggal kakung. Ingkang pawestri nami Wara Srikandhi, ingkang kakung nami Raden Gatotkaca. Jlek dadi buta Sang Wara Sembadra. Wong tiba kok disalahke. Monggo tembung tiba kuwi tanpa kasengaja nek niba iki pancen niat bakal tiba. Tegese disengaja. Dewa ora mbalekke dulurku siji anakku lanang Sungsang Bawana balik Kayangan. Cahayu-ayu iki nek nesu mah medeni ya, Gong. Heeh. Nekat Cahayu iki nek nesu. Ora mung dadi buta sok marani nang omah bareng. Mulane aku wedi tenan ae. Ha iya. Nek nekat nyemelangi asli. Apa yang pindho aku? Heeh ta. Ponokawan ora do cerewet ndak ora rampung critane. Pandhawa tata Katiwisraya Indriyaksa Sara Maruta Dewa Kakang Trada wonten yaksa minggah kae nggih dipun timbali Di sapa kita Badrayaksa Badrayaksa ya wigatine aku entuk kabar nek dewa bakal ngadani upacara nyemplungke titah loro sing ora salah ning kawah Candradimuka. Titah loro ingkang bakal ulun cemplungaku ning kawah mau cetha yen to lupute nggo nendi. Tiba ning Kayiwangan gawe rusak pepasren ning Kayiwangan. Aku tak takon tembung tiba iki kanthi kasengaja apa ora? Bedane tembung tiba karo niba mono nadyan namung sak aksara nanging kuwi beda adoh sungsate. Yen tiba kuwi ora disengaja, yen niba kuwi pancen disengaja. Monggo tibane titah loro mau tembunge tiba tegese ora disengaja. Ora sengaja kok mbok luputke apa kelakon tak gawe Sungsang Bawana balik Kayiwangan Suralaya. Dalah perkencang wae. Pang ngali coce sama sing gawe. Wonten menapa Kakang? Teko Kakang bengok-bengok kados mekaten. Jebul bener kan aturipun yaksa menika Di. Menawi jenengan iki Di Prawijaya Bathara Guru menika badhe
nekat nyemplungaken titah kalih menika kala wonten Kawah Candra Dimuka menika mangke lepat. Menawi ngantos panjenengan nerusaken menapa dados upacara ning kadewatan matrapi pidana paukuman dhateng titah ing mboten tepat menika menawi ngantos kayangan dipun amuk dening Badra Yaksa menika menika mboten sae kedadosanipun. Kula mboten ajri kaliyan Yaksa menika ning panjenengan mboten saged unggul liripun kados pundi. Mangkala dipun priksani kanthi permana jati di jagat Dewata. Badra Yaksa ana dawuh apa? Ya. Ulun bakal mbalekake ya kuwi titah loro ingkang bakal ulun cemplungake ning Kawah Candra Dimuka nanging Racuta Badra Yaksa ora pantes ing atase sira iku mustikaning wanita teka wujud yaksa kaya mengkono wenteh sejatining wujud. Kandi kula nempare kadhang Gatotkaca wonten timbalan. Apan kepara bener kang dadi pakartining Widara Dewa ing Widara Payung ingkang disuwitani dening Sembadra. Cetha wis bisa nyelametake kelawan Srikandi lan Gatotkaca. Aja nganti kita ado-ado kelawan Widara Dewa ing Widara Payung. Sayekti Widara Dewa dadi lantaran tumedhahing kanugrahan saka panjenengan ulun. Nyuwun pamit pukulun sing ati-ati ya bocah cilik. Putri ingkang lantip panggrahitanipun Dewi Wara Sembadra. Turta kasinungan kawisaksanan ingkang linuwih dhateng sak pepadhanipun. Penemban parengna suwita. Aku karo anakku Abimanyu tak mapan ana ing kene. Kula inggih badhe suwita. Yen perlu aku wengkunen garwa ora apa-apa. Kula dipun tampi masuwitan kula mboten menapa-menapa. Piye Candre? Wah, sae. Sae dengkulmu mlocot. Pendhita kowe ora kelepetan marang nafsu. Donya inggih ning nek nyawang kaya ngono apa ya walah. Aja edan. Gusti Ayu monggo kula aturi lenggah wonten ing mriki kekalihipun ngaturake panuwun menembang. Sembadra ora tepung. Srikandi ora kenal. Srikandi ora kenal. Kula napa das pundi? Mah lara sikilku. Ngapa ora kenang keprake. Jempolku mak klethuk ngono. Ya wis mulane asa metu-metu iki arep esuk kok. Weh. Justru esuk ngene iki temanja. Caitan ora. Aku ora butuh ayak. Oh ya wis. Lah kok dadi kowe malah jejer karo pendhita tuwa kaya ngono. Tuwa enek gemati wong milih sing tuwa mbane sing enom ing gegering ati. Tuwa kuwi nek gemati wong sing tuwa manis ana ning gegering ati.
Bapak wani nyempalani karo anake dhewe. Sak penake dhewe nggo abrak apa ndek bojo kaya ngono bagus nek gerus. Ampun kados mekaten ya ben. Pokoke aku mung trima entuk wong tuwa wae ning gemati. Cangkeme sapa? Kula. Kudu suaramu ora kaya wiyaga. Oh ya wis. Ngerti ya? Gelem bali karo aku apa ora? Ora. Serikan di bali karo aku. Ora bali. Ora teklek kecemplung kali. Gal. Ma. Rene. Ora sudi. Begawan sapa jenengamu? Widara Dewa Raden ngrebut bojone Janaka. Sedumuk bathuk senyari bumi gaglak limpamu. Amung sak glagah gedene panah parandene tumanduk ing dada Sirna Margalayu Sang Widara Yaksa babar satra ing garba Raden Harya Setyaki. Wah! Setyaki kula wonten paring adal. Sing dadi buta mau sapa? Iki kula Kakang Mas. Kok dadi buta nderekaken Koko Prabu? Yen ngono sing dadi pendhita panjenengane ngertos piyambak. Aduh Koko Prabu. Setyaki wonten dawuh. Sesuk raine ditambani. Nggih ngestaken dawuh Kakang. Koko Prabu. Lho kok panjenengan Raden nyebat kula Koko Prabu? Koko Prabu sampun ngantos selak. Paduka sesembahan kula Koko Prabu Ndarawati. Kula nyuwun pengayoman. Kula nyuwun dosa menapa ing badhe kula sandhang menawi paduka mboten paring pangapunten dhateng kula. Jebul Kresna to. Hus. Karo ratu kok Kresna. Wah, jigere. Tak kira sapa e? Ah, jebul. Sesuk Setyaki ditambani rene. Iya. Wo, sing kene resik madheprana. Oh, iki. Tumbuh penyakit kulit kaya ngene iki, Bit. Nek ditambani mesakake. Wis jan aku sik suwe-suwe moh sesukan do anarkis. Arjuna wonten paring adal. Koko Prabu paring dawuh ingkang nyolong pustaka Jamus Klimasada Abimanyu. Sing kandha sapa? Wong aku dadi pendhita, ditutke Setyaki kok. Lah ingkang dados Kresna. Lah mbok aku dhewe ora ngerti. Sapa sing dadi Kresna ing Ndarawati? Paman, balik aku sing sowan, balik. Antasena. Ngapa
iki yang bapa pembantune yang musuh kali mau ngapa? Aduh, aduh. Aduh. Ada Setyaki. Mudar. Wis tak golek glugu. Engko ngapa Bagong gebuk cengele mendita. Aja. Eyang Durna inggih. Janaka. Mari ngadep. Iku sing membo Ratu Ndarawati sing ngandhake Abimanyu nyolong pusaka Jamus Klimasada. Bapa Durna. Iya. Bagong ora edan lho, arep ngopo kowe? Ngapa-ngapa kok ngomong dipandenge kok nangis lho. Ngece kowe, mataku gedhe ngece kowe. Ora Bagong. Ora. Kowe kok nggawa strapless ki arep ngapa? Iki kita nggo turu. Aku turu kene ora nggo strapless kene ora iso turu. Aja ora nyandak pikiran. Pahit. Bagong mundur, nggih. Bapak Durna mboten kenging kados mekaten menika. Ora kena, Durna. Ora kena kaya ngono kuwi. Kuwi jenenge Wisuna. Lah iya. Gawe Wisuna, gawe Wisuna. Ora bukile lho ajare. Wis Setyaki wis. Kowe iki nambani raimu sing ngono ta, Mah? Disalep. Iya, iya. Senopati kok burasen kaya ngono. Wong edan sampun kondur. Oh nggih. Benjang malih sampun dipun wangsuli. Mboten. Antos aku bali ya. Iya, ngatos-atos. Aduh. Mengono nyangoni. Antos aku bali ya. Yo, Mbak, hati-hati. Ngapa kowe pindah kono? Aduh. Modar kowe kena janggutmu dhewe. Wong tangane cupete kok nyaduk gayane. Modar ora. Wis padha bali ya, kanane wis padhang Antarja Antasena. Ya, Pakdi, ngestaken dawuh. Bagong kowe tak kongkon nek pancen kowe abdiku sing tenanan. Keparengipun kowe mlayu wae. Werkudara undangan mrene. Edan iya kowe. Adoh lho. Werkudara ki saiki nang Secang. Masa kene Secang kon mlayu? Mlayu ora gelem tak pecah siramu. Oh nggih, ngestaken dawuh. Lonten paring adhaw. Nadyan Abimanyu ki atmajamu nanging luwih prayoga lamun sira Dimas padha nyuwun pangapura karo anakmu. Merga Abimanyu ora dosa ora luput. Wah, Abimanyu njaluk ngapura. Anakku nggih Abimanyu njaluk ngapura ya nggih cah bagus. Mboten dados menapa Rama kekalih. Sedaya dados pamecut pandadar. Pangungkaling jiwanipun Abimanyu anggenipun tansah netepi ing jiwa kasatriyan. Werkudara, nggih. Pun Kakang Madeg Pendhita sayektine tinitipan dening para Jawata wujuding wahyu katentreman. Wondene wahyu katentreman mono pinirang dadi loro. Ya kuwi wahyu katentreman ndak tampa lan aku ingkang wajib nampa dene wahyu kaprajuritan ditampa dening Werkudara apa dening Arjuna. Ngerti ya? Tentreming jagat sawigung iki
yen tanpa ana satriya ingkang jiwa prajurit, jiwa kasatriyane mbok junjung dhuwur, tangih jagat iki bisa tentrem Werkudara. Yo.